Kusuma Wijaya Dene Audio Pro. Panggah pena pokoknya dikabari kabe pancen lupetku ninggalake seliramu nganti nekat tanpa aku jekur ning lokalisasi ketonku ke tututi jari wis ningkali sari guyangan semampir landan depan tutup kabeh wis tak lajai oh orang dikiri bareng CB Audio. Bapak Suli, ayo penano bapak. Aku semua wicaya langsung cewek audio penak no bobo ketonku ke